Gendene yo, Cak. Kan kok meneng ae kon. Lah yo disenggaki nak ngono. Ayo benang melu aku nonton bebarengan oleh jejer gak oleh senggolan. Jelas asik Mas Danu, suarane ana wayangan sajake pinak temenan. Hae Jawa Timur niki Ora usah beda-bedakno. ora oleh beda-bedakne. Siji gaya, siji gagrak. Sing penting tetep lestari budayane. Enjen no. Nggih. Pancen ana paribasan lain lubuk, lain ladang, lain ikannya ya. Ya. Siji desa mawa cara, siji dalang, siji anggitan. Aku guyune leni iki lho sing garai. Aduh. Salah. Kena iso turu. Apa gak ngono mesem iki lho. Ngene iki mosok ya bayarane ora ditambahi. Ojo kuatir, meneh tak tambahi. Ya. Tambahi lok. Tak tambahi omongan gak enak. Ojeli iki rek wayang kulite. Ya ya, Wiwit Mojokerto
Sembanu. Sembah nuwun.